Wengi-wengi diliwati dening Bambang Nugroho. Wis makaping-kaping tinulis pinangka judule cerita. Kuwit apa dene tembang. Wis makaping-kaping taun terus diliwati. Kanti ninggal maneka impen kebak nyolowedi. Wis dadi seksi laku sejarah ngawit. Apa wengi-wengi iku uga wis kaisi kelawan pangucap lan tumindak kebak pengaji. Lumantar zikire lati, zikire kulit tekan zikire getih. Tekan kapan isih bisa ngisi marang dawane wengi ora ono kang ngerti. Bangun Jiwa Oktober 2021.